Togok lan sira mbelung untung dawuh sinuwun siap bos. Kowe sak kloron tak caketke arep tak takoni dina iki kudune wis ana pisungsung dedaran saka kawulaku nganti sawetara oleh ku ngampet luwe. Kok durung ana pawarta iki jane gilire wewengkon ngendi kok? Menika menawi miturut aturipun Gusti Patih, menika jatah giliripun kademangan Manahilan sinuwun. Yo kene kok nganti sakyamene durung ana pawarta kok. Engkeriyen to? Panjenengan niku pamanipun darepun sanes menungsa wonten pripun to? Sanes menungsa pripun? Diganti daging kewan ngono pripun to panjenengan niku? Daging kewan kuwi apa? Oh, akeh wong mangsane daging kewan ki ana pitik, ana jaran, ana kidang, apa uget-uget. Gilani, uget-uget ki bangsa apa? Lah panjenengan niku mboten ngertos ta, Won? Uget-uget kuwi anu sing kelo. Wah. Hi. Aku dhewe ngomong ra tegel uget-uget. Uget-uget ki sing manggone ana ember kae uget-uget. Ya tapi tergantung sing masak. Neneng masake kuwi pinter ya dadine spesial. Oh, gilani kok. Panganan kok uget-uget. Liyane. Anu apa panjenengan niku angel kok mangan dadak aneh-aneh golek dadak mangan sungal menungso panjenengan niku. Ngaten to, Pun. Umpamane panjenengan niku dahar menungso ning tuwa kalih nom apa enten bedane to? Oh, genah ana to, Kok. Bentene napa? Napa nom kuwi rasane daginge ya empuk.
dipangan kuwi ya enak. Ning kosok balene yen wis tuwa, daginge alot, ambune ora enak. Wah. Kan. Yen nom kuwi dipangan sak mangsa-mangsa penak ngono. Oh, kok penak pripun? Enak maksude. Wong jare sing mburiku ki enak ngono. Wow, panjenengan iku lho kok iso enak. Aku nek ora mangan daging menungso rasane awakku lemes kaya dilolosi tata bayuku kok. Ning nek aku wis mangan daginge menungso sajroning 40 dina awakku rasane seger sumpah lan bergairah. Saiki gage kok papaken ana ndi daharanku gage ontang mara rene ya. Sikra kang bala tumingal pang campo samya medali lir tatit wileting kota daywangkung manguncang niti latinyo ngedali wuwus dusta wilaga kaya buta singa wregil hong. Bocah patih kang kepareng munggah ana ing Sitinggil Binaturata Datan sun timbali te sumengko lakumu kaya ana wigati apa enggal matura te inggih sinuwun sewu kalepatan nyuwun tumuntring sih pangapunten bileng titi kalenggan samangke sampun kawis tingal sapapta pasegan dedaran kunjuk ngarsa panjenengan Prabu saking padukuhan Manahilan menika saking Demang Ngijrapa samun samepta wonten ing alun-alun sinuwun. Oh ngono teh nok ninggih sinuwun yen pancen mengkono selak sumengko rasaku teh rasaku pengin ninggal mangan pisungsung saka Manahilan teh mula saka kuwi kaya adat lupiya kang wis mara gage dawana marang Sentana negara ing Kacakra kinen nonton nggonku mangan pasedahan saka padukan Manahilan ya te inggih sedika ngestuaken dawuh sinuwun. Sikra bolongan
Srumawayut nyoto idemang ijro panggone ngaturake daharan marang aku Murakapi. Wah, gedene temonjo iki nek dadi panganing Prabu Baka. Wah, yen kowe kepengin mangan daginge menungso panganan aku, yen kowe sembodo bisa mangan aku, ora bakal luwe sak jeke urip. Yen pancen kowe bisa mangan aku, mara gage panganen. Wah, lah kok nek iso kowe wis dadi cadang panganku, kok nek iso kuwi karepmu piye? Rong karuan kowe bisa mangan Bratasena. Ngerti yo? Cacing wae tidak kroncalan. Apa meneh menungso. Yen pancen kowe bisa mbedah dadaning Bratasena. Panganen, weh, ladalah. Setitik tengik ngabangke kuping kowe Bratasena. Kowe kuwi wis dadi cagak panganing Prabu Baka. Lah kok nek iso kuwi karepmu be kage manuta Bratasena. Apa kowe ora wedi marang Prabu Baka, ha? Apa aku wedi? Ratu Nista kawulamu mung entek dadi pangan. Oh, jan ora kenek deman kowe Bratasena. Lakon kowe gagak limpamu kowe.
Piye Bratasena? Ah, Ratu Buta betangan iyaya. Awulamu mung entek dadi panganmu yen kowe ora disenake awung kowe mung dadi memalaning jagat awung kowe mati. Ah. Gunging panuwun dene Paduka Raden Bratasena ingkang sembada merjaya Prabu Baka Raden ingkang mekaten ilang raja was sumlang watosing manas sedaya kawula ngeka cakra Raden mila keparenga Paduka Raden jumeneng nata wonten neka cakra nglenggahi dampar keprabon Prabu Baka Raden. Wah, lelabuhanku ora kesisipan glendenging rasa melek luwih-luwih kamukten. Anggonku makarti mligi kepengin gawe tentrem sesamaning urip. Malah prayoga anakmu wae. Anakmu kang rawan dimen dadi ratu negara Ngika Cakra, Yai. Oh inggih mekaten Raden. Inggih ngaturaken gunging panuwun. Prasetyaning malah kula menika mugi menjang wonten wedal ingkang prayogi kula sak keluarga saged ndarmaaken gesang kula dumateng Gusti kula para Pandhawa Raden. Wabarakatuh. Wah, kula Petro, Kang Petro uget-uget ngaturaken wilujeng dalu. Punjuk para tamu sedayanipun. Wah, kula kumawantun menika ngadeg wonten ngarsa panjenengan dika. Wong awit namung badhe caos lelipur menawi dados renaing penggalih panjenengan nggih menika alhamdulillah. Ingkang kula hormati menika Ibu Bupati Sragen Ibu Yuni ingkang kepareng rawuh mbok menawi ingkang mewakili. Ingkang kula hormati menika Muspika Kecamatan Sukodara lan sedaya jajaranipun. Bapak Yoga Mandira, Ki Anum Surata, ingkang kula hormati menika Ketua Uget-uget Fans Club Bapak Muklasaan wonten Pemalang. Ugi ingkang kula hormati ingkang kepareng rawuh para kadang dalang
Terus ingkang kula hormati Bapak Lurah lan sedaya jajaranipun. Bapak RT ingkang kula hormati lan para warga masyarakat Desa Jumbleng Balearjo ingkang kepareng rawuh ugi. Wah, matur nuwun. Dalu menika kula Petruk ngadeg wonten mriki mung tansah ngaturaken matur nuwun konjuk dumateng panjenengan sedaya. Sampun sabiyantu nyengkuyung anggenipun uget-uget fans club gelar pagelaran wayang kulit ing dalu menika. Mugi-mugi mek kemawon tansah antuk leliru saking Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Nah, uget-uget fans club dalu menika kerja bareng sinungkuyung kalian komunitas pelestari seni dan budaya ingkang dipun pangarsani Bapak Yoga Mandira. Lah kula sanget ngaturaken sugeng rawuh, ngaturaken matur nuwun konjuk dumateng Bapak Yoga Mandira, Bapak Anies Baswedan selaku pembina komunitas pelestari seni dan budaya. Lan boten kata lumpen acara dalu menika UFC kerja bareng kalian sedulur Bayu Aji Sanggar Cemara dipun singkuyung Bapak Parno Widodo Makmur. Lajeng boten kata lumpen Karang Taruna Desa Jumbleng ingkang tansah sabiyantu tenaganipun supados acara dalu menika lancar boten wonten alangan setunggal menapa kemawon. Amin ya rabbal alamin. Lan uga aku ngaturake penuwun kanggo karawitan abdi sing wis gelem nyengkuyung aku atas aku Petruk ngene urung kena ditonton elek wae urung sak kuku irenge wae urung ana. Wah, dan kok aku terus wani ngadeg ning kene iki apa sing tak sing tak pamerke iki terus apa ngono. Ning ya rasa kanggo rasa matur nuwunku, aku arep nyuguh apa ora iso. Babakan dedaran aku ora iso nyuguh sing elok, aku arep ngaturi apa ora iso ni sak iso-isoku aku atur lelipur. Muga-muga dados ana ing penggalih sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Nah, lan iki mau uga ana support saka saking Bapak Kosim wonten Jakarta ugi anggota komunitas pelestari seni dan budaya. Matur nuwun Bapak Kosim. Nah, iki yen pamane Petruk ngene iki ya nganggo lagu-lagu ora Mas? Unggahke sapa? Sinten ingkang pareng rawuh? Pak Sukiman ugi pareng rawuh. Wah, alhamdulillah. Iki sida tambah padang jagate. Saka Bandung kraya rawuh ana kene wong arep nonton uget-uget njero ember iki. Ayo Bagong ning ndi to kok awet sore aku metenteng ning kene ora ndang jedul-jedul iki Bagong. Gong, rene Gong. Kedap tresna aku nyawang slendang biru. Galanyane medok pangaten kasiane kadung kaya wong nyampe badhe solaen semesak gane gawe bingung nyoto kagunane luwih wae. Swantenipun Ibu kita dari sini. Wah, iya. Monggo Bu. Nyelah. Kecek anak.
sendang biru mong ngenaki ati tekan batin setiamu Mangun. Yuk. Tatapono janjimu sendang biru. Gong. Badru. Iki ya bejo kemayangan kemar papake dhewe lho. Iki sing ngrawuhi ora baen-baen. Ternyata akeh banget. Saliyane ana sapa mang? Bapak Sukiman lajeng ana artisnya ibu kota artis nasional duo Sindana Primimin. Wah ya kepareng rawuh ya seneng atiku wis nyengkuyung kanggo adine uget-uget ana ngember iki lho Gong. Wah bejo tenan aku. Iki mosok ya dhewe arek neng-nengan Kang Gareng. Ya apa? Ya raketang sak lagu rong lagu. Wong yo babakan nanggone cekelan wayang kon babakan swara udanegara awake dhewe rong iso menyajikan sing apik didelok urung kena ning yo saiso-isone atur panglipur. Ayo sak tetembangan Kang Gareng. Ngaturi sinten? Ngaturi Mbak April. Oh nggih, mungkin. Dewa jagongan wong loro napa? Sing rawuh nggih anu kathah sanget Ki Bagong Darmono, Bapak Kangkong, Bapak Kangkong Ibu Dwi Kurniawati, Ibu Dwi kekalihipun, Ibu DG Channel, Ibu Dini, Bu Mbak Dita. Lah yo sak lagu rong lagu yo iki sing kepareng rawuh ke banget. Kelengkon Bowo. Sinten? Pak Bowo. Kan uga ora lali iki aku mayang disengkuyung karo mbahku Mbah Sabar Sadono. Oh. Mbah aku arek mayang. Lah terus esuk-esuk golek debok diusung dhewe. Iya, saking seneng-senengku, Nduk. Ayo ajar mayang, Nduk, ngono kuwi. Ayo tak sengkuyung. Arek tak ewangi mek debok. Ora iso. Aku iso mek dhewe kok. Padakne apa? Wah, jan mbahku Sabar kuwi nyengkuyung aku anggone latihan ora baen-baen. Digelar dhewe, wedang aku digeke dhewe. Dan dosa apa sing tak sandang terusan. Sak lagu. Apa ya Mas lagune? Terserah. Aku njaluk anu iki Mbak sing pinggir debok kene dhewe. Bintang tamu Mbak Wida Supomo Aten. Nika gawan saking Jember. Mbak Wida mbok menawi kepareng asta mikipun Mbak Wida. Nggih. Menika kula Pak matur nuwun dipun berkahi panjenengan Mbak Wida kersa rawuh wonten desa menika. Ah, panjenengan petuk buta cakil ora? Kene ngalas tok ini. Nggih, sami kula asline nggih dusun kok. Asline dusun, tapi rezekine alhamdulillah kutha. Alhamdulillah. Monggo Mbak Wida menika badhe atur napa? Lelipur napa sak tembang napa rong tembang. Sriuning mawon nggih. Sriuning lah iki ya senenganku. Senenganku banget iki. Ayo monggo Mbak Wida lan nyengkuyung adine. Monggo nyekar Mbak Wida. Sriuning. Sriuning mesti kapuban lapuk rasno lan saboyo pati
ben gayeng kok Pak Brimob ya joget benan. Mbak Wida, Dalam pripun panjenengan menawi mriksani penonton dalu menika, Mbak Wida? jan kathah sanget nggih. Hebat nggih, Mbak Nggih Wida. hebat. Mugi-mugi nggih. Tamunipun jan dalang-dalang sami rawuh. Amin, alhamdulillah. Pak Yoga, Pak Nggih. sinten? Nggih. Nggih. Mugi-mugi wayangan wonten padusunan ngenten iki tetep berjalan terus ya Mbak Nggih, Wida. amin amin. Aku kudu tetep matur nuwun Nggih. kanggo apa jenenge komunitas-komunitas pecinta seni. Nggih, nggih. Matur nuwun atase mung sak uget-uget kok ya kersa disingkuyung nak yo ngono to, Mbak Wida. Nggih. Nggih. Monggo, Mang. Wah, iki ana surat Mbak Wida, apa tak wacane sik? Nggih, Mang Masril. Iki ana Mbak Eka saka Pak Triyono. Oh, Pak Triyono SBA rawuh ketua sedulur Bayu Haji. Wah, Pak Triyono rawuh. Matur nuwun Bapak. Panjenengan menika sampun kersa rawuh. Alhamdulillah. Dilajengke Mbak Wida. Nggih. Katresnaning wiratmaya Wilujeng rawuh Ki Mulyana Purwawijaya. Oh, ya, iki sing ngendang sapa to, Mas? Sing ngendang cilik ya. Sing ngundang Jaipong cilik. Ngerti nek sing mayangi dedeke meter ora tutuk ya. Ya terus sing ngendang ya cilik. Tapi talentane hebat ya Mas ngendang ya. Sik kelas piro? Kelas 3 SD lho. Lanjut Mbak Wida. Katresnaning
Wis, anu Kang Gareng, Bagong, iki anggone sing seneng wis ya, gen ditutukke karo dalanging tenanan kok ndak minder roh aku iki. Hah? Nang diteruske karo dalanging sing tenanan kok tak terus ndas kuntek dikepruk ki kok. Ayo Kang Gareng, watone awake dhewe mung ngaturke panuwun lan muga-muga iso dadi rena ing penggalih. Umpama ora ya wis ya Kang Gareng. Ayo balik wae. Mergegek uget sak ndulita hemel. Gusti Putri Ndara Ayu Kunti ageng pacoban ingkang kedah paduka tampi tuwin ndara-ndara kula Pandhawa. Namung kula aturi pitados sepira gedhening coba lamun tinampa kanthi klasing manah bakal nyengkakaken tekaning nugraha. Mugi-mugi saklajengipun sedaya sami manggih rahayu salaminya.